Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan Mbak Isma ya, berjumpa lagi dengan channel kami Deni Isma Ois. Mbak Isma apeng kalau menteri gombal mesisan barikingko kita review PPC sarapan pemirsa. Ajak sarapan. Ayo menteri gombal dhisik. Duh kene beklek. Yo lali rame gantungan gaweane yang ngene iki guys. Mumpung panas iki pirang-pirang dina panas setar. Tapi di sore iki ada udan ya ora sido udan. Randu sing udan deres angin banter. Untungnya potong tapi ora sido udan. Ora panas setar. Kayak anyel, kayak ditambak. Mumpung panas. Rasanya itu agak umbah-umbah ya. Mumbruk kayak gak enek sing kurang ngono. Dino iki mbok. Solan salin kok. Ini sedino atus ping 4. Wong iki solan salin ping 4. Tidak limpek. Mumpung seragam lho. Senin Minggu ya. Selasa ora. Rabu ora, Kamis wis dene. Nek dino ya ngene badhe. Kamis dipakai lagi, iki mulai ping 3. Nek dhisik ki yo sekolah Senin Selasa iki nganggo merah putih. Rabu Kamis batik saiki wis ora. Senin yo ngene iki, Selasa nggo batik. Dibalik iki ndelet terus warnane pudar nih. Blok sisih kono.
selesai. Oke, wis matang pepes kita. Ini guys, tak dulu no. Gosong ini wino. Tereng. Mari kita sarapan. Nah, kita bukakan satu. Oh, mantap toh. Di sini seperti ini pemirsa. Hasilnya kita langsung sarapan ya Mbak Isma, wis lesu berumbah-umbah. Beropo kita sarapan dulu. Soalnya gak senang sego panas. Ini panas pemirsa. Tangi beban di esok mang sarapan roti. Saiki sarapan nasi. Yuk kita coba. Kumaknya ben mek, nek pengen. Tak perlu njobo sih. Wis kita sarapannya kali itu ini dhuwur ya. Tapi nak ngisor biasa. Cuci tangan, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ora kaya nek sing cedhakan jen. Tak cedhakno ae, guys, gak enak. Wis, ora kaya nek ngene pemirsa, kok gak penak ning dhuwur. Kita review iwake. Kudu hati-hati kirine akeh yo. Bismillah. Sarapan sik engko resik-resik neh. Jus. Mantap, guys. Wow. Panas kon. Walah pedes. Masya Allah. Bismillah. Wow, mantap rasanya. Monggo sarapan pemirsa. Mateng langsung sarapan. Kontennya ben masak ya. Masya Allah. Wih, guys. Wah,
Soalnya gede. Jos. Bumbune wewe jajal pemirsa nang omah. Terok bumbune Mbak Isma. Aja lali dikeki lada saiki. Kunir. Asu. Super pemirsa. Cocok. Wah lagi nek dikeki palem yo iso. Kuwi dikeki pelem 6 apa dikeki apa jenenge jeruk kok jeruk lho blimbing uluh dikeki dong-dondong juga bisa sesuai selera iki mau anggone tomat ambek asem Sing gedhi sok dibakar. Wah. Hayang iki iwak gawan, iwak kaling iki rene akeh. Tapi sedep. Dimasak ngene iki iso inuk. Gaya aku ya cocoknya dipepes timbang digoreng. Nek gorengan iki gak kepangan, gak dipangan wong. Waduh, dispol. Entek. Cepet entek soalnya Mbak Isma lesu. Ape tuku ki yo gak cocok masakane. Bakul iki biasa nek kadang iki kurang wani bumbu ngono lho pemirsa. Dadi rasane iki hambar gak sesuai dengan mulut kita. Nek masak dhewe kan sesuai keinginan dan rasane iso dicipi kene sesuai keinginane kene. Alhamdulillah. Wino. Mbak Isma kacang yo. Nek kadung semangat masak yo masak, pengen masak. Nek gak yo ini rong dino gak masak. Wis untuk terteran untuk makanan kongon Mbak Budi kae. Pas kae gak masak. Nek dikeki laos ki iso wah. Sedep ngono lho, bumbune masuk, merasuk ning jero nek diulet kudune ya diulet. Nek diulet iso teko jero-jerone timbang di iwake lagi diplukno. Ada nek iwake sik. Terus lagi diplukno ning gone dhuwure bumbune.
kudu hati-hati loh. Ini akeh banget. Wis ngerti pakan kucing nih. Ndak sih. Habis, guys. Banyune sak botol entek. Pedes ini. Alhamdulillah. Aduh, ya wis ngono pemirsa yo. Mbak Isma wis selesai oleh sarapan. Pokoknya yus terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma hari ini. Untuk sebelum-sebelumnya ngontene yus ngene iki pemirsa nek ning omah ya. Jangan bosan-bosan mengikuti kegiatannya Mbak Isma masak-masak. Resep wong desa wong kampung yus ngene iki pemirsa. Dengan bumbu ala kadarnya, maksudnya sederhana. Bumbune wis ngono kuwi. Diulek, diiris-iris wis dadi cepet. Ojo lali nek mepes, terkadang enek sing langsung tanpa didang, maksudnya langsung dibakar juga ada. Tapi nek Mbak Isma gak seneng wedine nek kurang mateng gitu. Jadi luwih sedep didang dulu, dikukus biar ambune amis-amis juga hilang, maksudnya enek laos iki hilang, gak krasa amise pemirsa. Enek kunir, enek apa soalnya dibumbuni. Terus lagi dibakar. Bakare ngono kuwi mau, nek ning kene nganggo nanangan. Kadang sarangan nek gak duwe bakaran nek ora salerene nganggo wowo. Saiki wis gak enek wowo pemirsa angel. Wowo kuwi anune kayu ngono lho. Saiki nganggo ning kompor wis nayos dadi. Wis koyo padha wae koyo bakaran ta. Lambene jujur lah sampe. Lombok ku lho, lombok sawah, gak lombok setan, lombok sawah, rawit. Oke, ya wis ngono ae pemirsa, makane ya sarapane Mbak Isma wis rampung, wis selesai. Mbak Isma mau mandi, arep jemput Dik Peri sekolah. Sono Mbak Isma pamit sepurane nek klira-klirune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga kabeh diparingi sehat panjang umur, seger waras berkah barokah dungane Mbak Isma. Oke, dadah pemirsa. Aduh. Biar ora watang berarti sarapan rak watangi, guys. Iki.